Mbak. Wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat Ingat apa? bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene yo dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat, Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. tanpa dicekeli ya. Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ae ra gumun aku. Wong lanang ambek sakmene sik njaluk nunggoni ndok loro wi. Tar sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri, manja. Alah, kowe dhewe nek ra ketunggunan ndoke yo bingung lho. Kok maidu? Kalian benar-benar Lho kok jairan?